Kalian Peti Gusti Ayu. Mbok menawa ya Sang Prabu anggone ndedel dirgantara wis tumaja nang praja Ndurati aku tak sesingidan luwih dhisik. Awit kaya-kaya Petro sing maju nang peperangan aku ora wani nandingi marang Durga. Para remanguswa myo ngambrengeng kang ati karenaning kaswasi ing wilah dalah jebulane jabang bayi pangling wujude ora pangling. Ayo dari sapa jejulukmu? Nalendra saka negara Panjang Baribit wenang jejuluk Prabu Pandu Bergolo manik. Sapa jenengmu Kanthong? Petro Kanthong Bolong iki ya aku. Aja wani-wani karo jeneng ingsun. Ingsun kowe kembarane Prabu Dasamuka. Wani karo Dasamuka? Kowe ladale ning Dasamuka ora wedi. Pengapesane Prabu Dasamuka yen kepethuk karo Prabu Rama Wijaya. Iki kasektening Rama Wijaya. Rama Wijaya beh. Rama Wijaya kalih karo Raden Janaka lan Prabu Kresna. Ya kobaran kuwi. Kobaran. Kobaran. Yen pancen kowe ngaku Prabu Kresna sepiro banggamu? Kresna ki kalih ning Janaka. Ngono. Janaka gagah-gagah kalih nang aring Sri Kandi. Ye Dewi Sri Kandi. Sri Kandi ki wedine karo welut dadi ayu-ayu Sri Kandi nger welut-welut wedi. Nggih, Prabu Welut. Ayo wani. Welut be. Welut wong kalih nang urek-urek ki Prabu urek-urek. Iku priwe ngono. Prabu urek-urek lakon banting. Banting. Ayo nyagak. Ayo. Nyagak ya ngono. Seret. Kalah bae. Awas kowe, awas kowe. Seret jejek. Surung. Jejek maning, tiru aku. Us. Seret jejek surung jejek gelebak nang pinggir. Nah, keluar. Ayo. Maya mayu Baskara Titiraga Wangsa kasal bumi bali bumi asal angin balangin Prabu Pandu Bergolo Manik babar nenggih Ki Lurah Nala Garing. Wow. Kowe dong iya Kang. Blagem dong priwe Kang Garing lah nalika semana nyong dilarung nang Ndara Janaka. Lah terus mebet nengaring pesisir negara Panjang Baribit tinemu nang Darawara Sembadra. Inyong ditulungi, inyong diwaluyakaken lan diparingi sandangan ratu raketang sekadang sepenginang inyong bisa dadi ratu ya dong. Bisa dadi ratu ya Kang Garing. Kono tuna luputipun Kakang sing gedhe pangapuramu diajeng. Ora dadi apa babane kula. Bakun aja sia-sia marang kono kawula. Nala garing bendaramu mundhut pangapura. Mboten napa-napa Ndara kanthi lantaran niki mboten ketang sekadang sak pengindang sak glewanging godhong pari kula niki saged mukti wibawa Nyakrawati mbau denda Ndara.